Nah, ora dikabari bojone kita ya orang ngerti. Oh, Bojone kita kan ngerti dari Syahid. nggih. Kita akan coba melakukan pengecekan ATM merah putih. Semoga sudah ada isinya ya Bapak Ibu KPM pada hari ini tanggal 3 April 2026. Bismillahirrahmanirrahim. Ini sih ini buat cemilan. Iya. Sorry. Senyuman. Ini apa nih hilang nih? Potong-potongan nih. Sebetulnya. Tidak di log on nih. Suwi tenan. Time out. Coba lagi, tadi error. Bismillahirrahmanirrahim. Dereng enten 500 Jan. 500. Dereng wonten. Dereng. Ini ku sing cair sing anu. Napa? Sembako. Oh, sembako. Nggih, sembako tapi sing di bentuk anu duit, dicairne duit. Nggih. Iki nek nang kerpe iki ning ndi? Teng bank niku. Dicatet mau teng buku. Hah? Dicatet teng buku mawon. Kula mboten ngerti. Hmm. Mboten ngerti nyateti sing nomor ndi-ndi. Yang niki sing 707. Coba tolong sampean. Catet. Kayak mriki. Nek ilang kan nek kula mboten ngerti. Nggih. Nomor Niku pinten pine mboten ngerti. nek ilang ke tidak teng bank pula jenengan. Nah, niki pine nggih. Sing nomor niki. Nggih, niku pine. Mengke ampun ilang nih kan pun sebab-sebab ngoten iki mungkin ilang. Niku waktu kudanan jaman biyen. Lah nggih. Isi njuwuk ning kantor pos. Nggih. Nggih, niku masih ping kalih mungkin ilang. Nah, sampean kan bangun naik ngurus kula ganti isi minyak minyak. Mboten anu niku cuman pin mau disat mau mboten masalah nih. Mboten masalah. Sing penting nomor ini. Nomor niki pun ilang nggih. Oh, Disimpen sing apik teng griya. nggih campur kene iki. Lah nggih. Setelah plastik niku enek ijo. Nggih. Ini sing cair sing sembako sing dalam uang. Biasanya kan kantor pos kan. Nggih. Nah niki kan benteng kalih. BPNT kali PKH niku. Nggih jenengan. Mboten BLT anu apa? Nek sing beku ora sembako. Kamu ya. Isin aku ngorene. Mboten apa-apa lah. Dicek mboten apa-apa. Wis hampir setahun kok. Nggih nggih. Dibarengan ambane Mbak Darti sopir kan nggih pun mboten medan lho.